batur anak isunku batur nyandang bagus ya kira-kira bisa. Ya iya aja sampai anak kalah karo batur ya Ki. Batur nyandang bagus ya disandangi sun bagus maning. Batur mangan enak ya mangane enak maning. Iya. Senajan anaknya wong langka wong orang duwe jaring basane. Ya date wong tua maki. Laka-laka gak di anak kena hari kanggo anak mah. Mamai nani, mamai nganom nokrahen, Mas Kudin. Wong kang palinge mandiri, bokok gede. bokok bopang bokok Sareng kapekinan kapekinan. ala bokok Mimi dinda sinaning Taiwan dewe. Sing duwe putri tunggal. enak sing babuk rasa pengatuk Bisa. Mak Ipen Dalam punten sedelat. sumonggo. Kami informasikan ini merupakan berita kehilangan. Mangga. Berita kehilangan satu buah dompet berwarna coklat atas nama Rusdianto. Atas nama Rusdianto yang pertama berisikan SIM, KTP, ATM, kartu BPJS dan sejumlah uang 700.000. Yang merasa menemukan silakan dikembalikan kepada atas nama yang sudah saya bacakan. Mas Rusdianto, terima kasih. Satu lagi berita kehilangan kembali. Mangga. Satu buah dompet berwarna hitam yang sudah menemukan dipersilakan untuk menghubungi sumber suara. Demikian, terima kasih, ceritanya bisa dilanjut. Nggih, matur kesuwun. Dudu rupanya kesiraki mena ke dinas tak konon. Ya dinas gak dinas dolan naripen makin iki. Bukan apa-apa ika. Mas Kadin minangka bos muda saking Korea dewe. Sareng Kang Nurjaya bos martabak pancawarna dewe. Abah Talim bos pokong sesuku martabak pancawarna Mas Kudin. Sareng supir siaga karang dempel dewe. Mimi Dinda. Ya banget ya kianate sampean. Semene suarane Ipen nanteng beli tangi-tangi. Ya, ujam beleriku. Ya nune mana carane bakal nangek napur begesang. Carane priwe wong sira batur tentu ngerti. Ya apal bakal Ipen mah. Bakal purwa gesang kudu tangek nanek kudu bari tembangi kupingnya. Iko. Ya iya bocakan mah. Makanya awake seneng baik megar baik. Yon bakal ketemu Ipen gak tak tembangi baik karena bocah. Yoncang tangeka jagat semene usawane. Tak perhatiakan Gus telung dinakin bocah. Wis telung dina kuno. Telung dina tak perhatiakan kayaknya orang yang menggawe. Wah, berarti pegawainya mangantur yakin. Latar syukur dan kerlaka sing nyapu-nyapu acan. Jogan kayak karang suwung di kaki umah. Dua perawan gak banget sampean. Aduh, lamun kita ini orang alay mah ya banget, jahat pisan. Ya, nona madat dengan ki. Bocah usia semono mah. Ya amun wis anu kah? Ya wis waya-wayae bocah kakanak. Dari anu nama dasar bocah kudangan. Mama Haji Panuri, Bapak Kone Jihan calon tuan rumah. Mama yang anom-nom lainnya keding
mamai ucup papane ucup sing ana ning Taiwan Mama Gibran anyeng adipa kang dikromek gede sing duwe travel sareng ayang adipa ciken dewe nok nur sing ana ning Hongkong nok naura Kacung Gibran sing gram Pertamina dewek Mimi Dinda sing dua putri tunggal sing ana ning Taiwan dewek Mimi Dinda Mama Ucup Papa Ucup Jalani salawaste wong pulang bareng Mas Eko mantan majikan sing duwe sareng Mas Dokter Ludi mantan majikan sareng calon panitia dewek saking Tugu Kidul Mas Dokter Ludi mantan majikan sareng calon panitia sing Tugu Kidul Yanone membocah dasar wis gede gelak kepikiran dewasa nih tirep. Kadang-kadang milok ngenes dewe, nangis dewe, kita kudeleng anakanku. Ya jangan ngenes ki. Koga bocah mana pikirane dewek. Ari wis waya-waya emang. Tulis sampai dengan ngesinang apa. Semana bocah ayune, semana bocah gemblenge. Bagaimana yang beli ning pegawaian gak jari penmah sareng mamai nganom nok rahel minangkane saking langko dewe yang ngenes mah ya pegel dewe, kengelan dewe sirap. ya barang ngurusi sing awi cilik sampean dewekan sampai bocah wis usiane remaja garepan mengdewasa ya sing sabar baik oga sampean manemoni seneng bakaje purwa gesang wis rumah tangga mah ana sing rewangi duwe mantu beli pegel maning kono sampean Mas Kadi bos muda gede saking Korea Mas Udin dewek nok iput gede Indah nih iya takun. ya iya ninganan wong anake sampean wadon ora wujude Ya mending lah mun sing dadi lakine koeman karo kita keding banget. ya pasti eman ning mertua ningan bakale ku cuma yambu wong durung nemu bakalane ka wong bocah mas ngerti dolanan bibi-bibian baik ku prangsak ora elok demenan ora elok ketemuan aran Purwa Gesang sesampune matur kesuwun Mas Hadi bos muda saking Langko bos Korea karo sih. Yen jang ketangkaken hari sirang carane priben. ya bocahku kudu disiram nganggo banyu sumur sanga ini bocah ki Di kono. kok si beli tangi-tangi semenes abanantenge cang nang metaken banyu sumur sangae nganggo nyiram Purwa Gesang kontangi Banget pucuk meneh. Banget, Glendeng ya. basing mawur tangi-tangi. temen sing ini Purwa Gesang kia bocahku kudu disiram nganggo banyu apa maning iya arnengan bocahku ndi kana aki manon jaya kah lah ada anu konange kena
Wongnya ditinggal mancing. Apa sih sayang? Kok dingin? Tangi ku ana batu rira nyamper mrene. Tarik sikil. Baru beli si sayang. Cintane Purwa Gesang kisah Laden itu. mati ning sampean. Lah karo sapa ku nek? Temen tak tarik sikilku. Kang Mas. Wah, Kerang raman kerung ruman kula ning sampean. sikit. Kang Mas Pangeran Narantaka. Wah. Arane wong lanang kuno. Dudu lagi pengen mangan serba enak. Sih. Dudu lagi pengen nyandang barang apa. Sun lagi kepikat tresna karo sawiji pemuda sirna raga kula rela kerang rama kerung ruman pribahasane wong bagus sayang Buka. bayangane wong ganteng katonen bae wong bagus tipis lambene sejaga laka pantare air cunalan bang wayange Apa sih sirah? Bapaknya tidak kuno. gombal merah sapu jogan wong damen kerasa kangelan Seling. gubuk kedubu tengah sawah wong demen pengen ketungkol kadang nangis wong bagus wong ganteng wong kasep sun ketungkol gerang ramah kerung ruman pribahasane bayangane wong ganteng katonen bae Harus bludak awas. wong bagus tipis lambene sejaga laka pantare air cunelan bang wayange gombal merah sapu jogan wong demen kerasa kangelan Koreng anak kesampean iki. gubuk kedubu tengah sawah wong demen pengen ketungkol kadang nangis aduh sayang sun ketungkol dudu lagi Elingaken bocah. pengen mangan serba enak Singeling, singeling. sayang dudu lagi pengen nyandang barang apa sun lagi kepikat tresna karo sawiji pemuda arjunalan bang wayange Kang Mas Narantaka Kang Mas
sayang, kapan? Aduh. Hei. Aduh Ki. Lagi apa, Pak? Aduh Ki. Tahan. Aduh Ki. Aduh Ki. Sirane Aduh, diladeni, Pak. Aduh Ki. Aduh bocah. Aduh bocah. Bawane de. Aduh iki tangine angel kecepit Tangi. lagi. Aduh bocah. Pan. Aduh bocah. La ilaha. Bocah ki kudu bawane dhewe ngono, Pak. Ora eling anake sampean Ki. Mabuk Masa ipen dibondong-bondong. Mau kecubung kayak Oh. bocah ki. Mau nenta sindi kini. Ngerti. Rama Manunjaya, ampun Rama. Astaga, ya Dewa Jagat Betaraku. Nyebut bayi. Eling. Mering kersane yang dewataku. Anggur-angguran sira kaya kononku. Nyawang gunung katon subuh, nyawang sekarang ombak-ombakan Mas Udin, nok ibu teh gede Mama Yanti aya denok, sarang bunda denok Mas Dokter Luding. Lagi lekas ngapa? Rama Mangunjaya. Serap sada duka sewu kependu. Asrat hati kula nyuwun ampun Rama. Pok menawi kula wis gawe wewirang ning sampeyan sing dadi wong tua. Sedurunge sira njaluk pangapura ning Rama. Rama wis ngampura dingin ning sira. Kawitane ne apa anggur-anggurane sira ngranyam dhewe. Kaya wong edan. Terus terang perwagesang wis bisa nahan Rama. Waktu yang lagi lupa daratan kelawan lupa lautan. Astaga. Perwagesang lagi kelangan kelingan Rama. Sira lagi duwe demen karo wong lanang. Rama ora lagi nglarang, lamun sira tujuane nek kaya kono. Apa maning sira wis masa wis remaja wis wayahe. Ya aja kaya kono, lamun iya bener bocah lanang iya beban. Ya iya. Seneng karo sira. Ya Rama mau ora memandang bokat duwe mantu ka. Sambate olas kasih duka kang timbangan tresnaku. Saumur bi bakal ilang, saumur bi bakal ilang. Kayak gantung maning sejantung, kayak gantung maning sejantung. Ya lagi ora pala pilih luru mantu arane ke wong jejodohan iya beban. Ya iya Ki. Arep karo sapa bae. Sing penting pada emane, pada kasih sayange. Berarti Rama Manunjaya yen mbek Purwagesang wis duwe rasa dedemen kelawan wong liyan. Wis oli konon Rama. Ai. Ngomong mengkono iku pan. Tapi ku ipen makeder di kaki. Keder priwe sih. Ya nyongan bocah korelo ketemu bocah lanang.
Sing bener ya. Ya pamaning manguma durung pernah bocah lanang prenek-prenetan. Kune ulai edanan ning sapa. Koci sampai bondong-bondong sampeanku. Bulane gari apa-apa ku terang-terangan bokana bocah lanang dolan ya. Kira ketemu karo Rahmat aja sampai ngedrak kayak kono. Sabandina berwagesang ketemu kok Bibi. Galdina ketemu. Mungkin Galdina ketemu. Astaga. Kune ketemu nening dinok. Bokat ketemu nening pasaran. ora maipan Bokat ning mingguan lagi jalan-jalan. beli maipan Lantas ketemu ini ngendi? ngimpi. Ladulah. Mimpi. Astaga. Priwi anak kesampean kok. Sambate ulas asih teka dengati sukamati babar pisan. Kentun Mas Udin okiput dewek Mas Hadi bos Korea. Minangkana minangkasing ditembaki. Ajaye denok pun dedenok. Mas Udin dewe. Yen berama pengen weruh sapa arane bocah Sabaran. saking endi Iya. mengko berwagesang ngomong. Ya penasaran wong tua mesir kayak konon sampai kedulen-dulen ngimpi. Pemuda mau saking Sunda Paru Rama Sunda Baru. namine Kang Mas Pangeran Narantaka. Indah ada wong ngimpi jelas temen. Nok Purwagesang aja banget diandel. Sing arane ngimpi ku kembangane wong turu. Oh bener Kupan. Mung anane ning hayalan, ora mungkin ananing kenyataan punok. Ora maipan rela mati pribasane Purwagesang waktu kiya. Aja Lamun beli kelakon karo Kang Mas Pangeran Narantaka. priwe ki. Anake sampean sampai dan jejarenan mengkononku. Saking sirama ngimpine wong doyan turu, monenen delengaken bocah bagu. Kayane mamang konon kuno kegawang ngimpi dadine. Wong ngimpi ku werna telu, Ana apa-apa kuno ki. Titiyoni, Gondoyoni, Puspa Tajem. Sing kepribe kuno. Titiyoni wancine sore. Sesampune matur